wabarakatuh. Sugeng siang para pemirsa. Tepangaken kula Junior Wahyu Hidayah. Kalian rencang kula Sevi Arifina. Napa saya seneng kene? Saya gawe nganu ayo panganan tradisional sangat grupi rasanya. Grupi. Oh, sing panganan tradisional kae sing saka telo. Tidak ngerti. Dewe lari. Nek aku uruk kenah carane ning gawe. Ya, makanya kuwi dhewe kena kene iki ngene karo kanca-kanca kabeh. Kepriye carane gawe grupi? Bahan-bahanipun pendamelan grupi inggih menika telo rambat kalian gendis jawi ingkang sampun dipun godhog. Lajengipun pendamelan tata cara pendamelan grupi inggih menika kaping pindah telo ingkang sampun dikoceki dipun pasah ingkang tipis. Lajeng telo ingkang sampun dipasah kanthi lembut lajeng dipun rajang kanthi lembut. Lajeng telo ingkang sampun dirajang dipun goreng. Lajeng telo ingkang dipun goreng sampun setengah mateng dipun paringi gendis jawi ingkang sampun digodhog.
Hai. Terus mau kan lho yo carane gawe groupie. Wis ngerti ta saiki? Oh, genah. Heeh, saiki aku wis Kuwi mudeng. asale saka telo. Oh, berarti gampang ya dhewe iso produksi dhewe nang Gampang omah. banget bahannya ping piro mau jal bahan. Loro. Ya, gampang banget. Enak legi kerjanya. Kocok-kocok mau ya wis kudu carane gawe groupie. Got me, baby, I got your back. Looking at you, thinking about all of the ways that you know me. I can't get enough.